Terus nopo Mas e? Kau yang genek sih munggah ya metu iki. Waduh, ember itu. Ya. Ember ini. Ember sih. Oh. Burung tapi sik pang mulek ngene. Tapi ana tanda-tandane obah iki, obah iki. Kok banyune ya. Sing kene munggah apa ngrungkem? Aku sesamaku sing rene iki kok munggah ngono lho, Mbak Gura. Iku rong pek sing apa sing nang kono munggah mbuh. Kuwi ya. Tapi iki banyune urung anu iki. Urung metu kok kene Mas, urung bludak. Berarti iki sik jeru iki jan iya. Jeru berarti. Lho iki banyune mandeg iki jan. Yo bah iki apa iki?
Jadi aku pindah ke sini. Iki urung ber jane sae, urung ber iki. Mantu engko lek kene engko lek wis ber pindah kok. Kayune kan ora iso blus ngono iki model. Yo ora iso blus tapi engko otomatis mangga bludak mangga dolek sebab. Iki sik ngisen-ngisen ning anu iki. Apa jenenge? Sing growong-growong ngono kuwi ya. Kuwi kan kono sik urung wisan. Wis sampe bek. Oh beneran malahan lek kono ngono. Apa metu do landake do paling do. Obah iki. Tak obah. Kok obah? Obah. Eh? Nek sing kuwi asine parane rene iki. Banyune rene iki. Rono kabeh banyune. Heeh. Kuwi anger tindahan nggih dhuwur. Sudah. Tapi otomatis sik mlebu rono to, Sian? Iya. Kita bus besar kaya nak. Ndi. Jo. Tapi rapopo kuwi anu kuwi. Pak tak rembes. Heeh. Asine yo mudun iki, Dok.